Hadirin sedherek kami nulya, nalikane Raden Patah iku dadi napa niku wau raja. Lah niku gawe pondok jumlahe 9. Pusate ten Demak mriko. Lho kenging napa kok 9? Soale cara ilmu perbintangane harus 9. Nek mboten 9 mboten iso diunung. Gusti Allah ngendika wasyamsu tajri li mustaqarril laha dzalika taqdirul azizil alim. Gusti Allah nggih apa-apa ki padha kena dititeni. Dadi nek Jawa niku cara ilmu hono caraka nek abaja kan 3 nggih, abajadun hawa niku 6. Jawa niku 3 kali 6 niku jumlahe 9. Jo 3 won 6 iku cara ilmu perbintangane. Sebab iku nek Jawa niki kabeh kerajaan hurufe kudu 9. Nek gak 9 gak iso gedhe. Contone gak iso gedhe, Demak mek 5 mboten saged gedhe, ilang ceritane. Tapi sing 9 sedaya saged gedhe. Kejo kali wone jumlahe 9. Indonesia sampeyan hitung pinten hurufe? 9. Majapahit sampeyan hitung 9. Pancasila sampeyan hitung 9. Brawijaya sampeyan hitung 9. Singosari sampeyan hitung 9. Paling kulon Sriwijaya sampeyan hitung 9. Siliwangi sampeyan hitung 9. Pejajaran sampeyan hitung 9. Surakarta 9 kabeh gak usah bakasiku. Soale cara ilmu perbintangane niku nek mboten 9 mboten iso gedhe, tapi waline ya wali 9, nggih jumlahe 9. Ki 9 niki cocok kalih lho sindiran saking Kanjeng Nabi, kaya napa Siti Khadijah sedo umure 3 tambah 6 jumlahe 9. Kanjeng Nabi 3, Abu Bakar 3, Umar 3, Sayyidina Ali 3 jumlahe 9. Utsman 72 sih. 7 kali 2 nggih jumlahe 9. 9 kabeh. Lho kenging napa kok 9 kabeh niki kangge nyocokno cara ilmu perbintangane supaya Islam paling kathah sak donya niku niki ten Jawa. Saya kok benjing sing ngebeki swarga niku sampean buktekno gak percaya lak wong Jawa. Mosok Pak Kawen le dikandani wong tua jare gak percaya. Kula ini tukang ramal, Pak. Sampai kula diundang ten Amerika, bagian notong ramalan Angkatan Laut Amerika lak kula biyen niku. Zaman tahun pira niku. Percaya mek ramalan-ramalan. Ngandel kula. Dadi benjing sing ngebeki swarga niku asline nggih wong Jawa. Soale Islam paling kathah sak donya Indonesia. Islam paling kathah sak Indonesia ten Jawa. Islam paling kathah ten Jawa, ten Jawa Timur. Dadi sing ngebeki swarga benjing wong Jawa Timur. Islam paling kathah sak Jawa Timur ten Kabupaten Lamongan. Sampeyan ngatakan Pak Wakil Bupati lah iya. Lamongan niku nomor 2 sak Indonesia jumlah penduduke 99,5% Islam. Cina-Cina udah mlebu Islam njaluk kula sahadatno. Nah, tadi benjing sing ngebeki swarga niki wong Lamongan. Anggesan kaya napa? Wong Lamongan paling kathah Islame Kecamatan Paciran. Nah, kula kenek. Lho kenging napa kok Kecamatan Paciran 100% Islam. Enten Cina sita gak bisa nggih, gak betah mlebu Islam sedaya. Paciran pesek enten tinggalane Wali Songo satu-satunya yang masih ada Pondok Sunan Derajat. Lah ketepaan kula bagian Jogo saking Mbah Buyut kula. Oh, dadi ngono sebabe. Niku cerita cara akal-akalan kabeh ngoten niku. Tapi dicocok-cocokno ya cocok niku. Ilmu gatolojo ngoten. Cocok digathuk-gathukno lho dadakan cocok. Dadi Gusti nggih apa-apa ki padha. Kenapa? Lho, kok dadakan songo sak piturute niku ceritane kados ngaten.